Bicara bareng maghrib mawon. Penonton itu buya, susah mungkin ada. Bupati bagian Jatim. Ya lho, iku nek Bupati rawuh diiringi Jatim apa ora lho. Ya, monggo, ya nangis ditone. Oh
Ayo kalongane bodo kecerene le. Ayo kalongane cepat kakak tem. Kalongane kakak tem. Kowe larang le sing harus sing gede-gede ben main. Kancamu ora yo wae sing nesuk. Ya sing ayo dicerene. Usuk kancamu pira? Carine. Bos. Pindahan yang alun-alun.
belerek ya. Salah mantai. Yosika. Oh, ngira. Cair. Sugeng prihatin minal aidin wal faizin. Ayo Mas. Alhamdulillah. Mampu jaya. Oh, hai. Oh, iya. Hai. Oh, ya. Iya. Oh, ya. Iya. Oh. Ci. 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 Ya. Bagus dah. Api gak? Pengen lagi? Nanggap dewe. Bapak Ibu, mana sangunya? Tidak boleh. Sangune sangu malah kudune mau enek bos pitik. Bos pitik. Bos pitik. Bos ayam. Yo enek. Iki kabeh dulur warung Ponorogo SPP lumpuk ning kene. Komplit bos-bos lho. Yo, makane dulur oleh sing tenanan. Tenanan. Mbok menawa adewe ki entuk. Entuk apa? Tepuk tangan lan barokah. Yosika Yosika saniten apa duit? Ora Yosika saniten, Bang. Bagiane si nopo kok teko mburi ya didum. Tenane. Dia mancing lele yo. Yo. Yo apa sih joget-joget sih yo. Joget-joget sih. Cuk anu nih.
lho. Hei, kowe nyolong mesti iki. Mbak iki putumu, Mbak. Apa oleh? Duit, ora lho aku nemu. Heh, aku ki nemu. Lha kok ora yakin apa pekmu? Pekku ceblok. Ayo, lanjut e. Aja tukangane diduk. Lek urune tak gowo dhewe. Pak. Bilang. Apa ini? Bapaknya bagus. Bagus. Siap. Oke teman-teman. Ya teman-teman. Dasare wonge ganteng. Ganteng. Bedone karo iki kaya cilik wali iki. Ya apa-apa. Los. Tak sangoni. Piro? Kami Idul Fitri. Oh ditambahi Pak iki penadan iki. Oh betul. Iki. Nggih, matur nuwun. Pak bos lele lah. Oh Pak Sinten iki Pak. Pak Sinten jenenge Pak. Pak sapa iki? Parto. Hah? Jenenge iki lho. Pak Parto. Wah. Monggo. Pak Agus nyangani Pak Parto dari Krayon. Baten sawah lanjut. Yo. Awake dhewe lek enek kaya Pak Agus iki, seniman urip kat 2040. Iya toh? Pokoknya jangan pulang wis. Mugi-mugi lancar dan sukses. Amin. Ya Rabbal Alamin. Lah apa? Kok kudune salto ki nganggo tangan nang kudu. Lah dheke lho. Aku batik. Oh iya. Bing. Tangan aku dhewe yo ngono. Yo, ayo. Bahaya. Oh, masih banyak. Terus bagian aku kok. Hei. Yo, lagi. Yo, aku tuh dhewe iki. Hei, kamu pameran itu dong. Meriah sekali di AWD SBP reokane kene mesti sing garong AWD ning AWD urung ngrasani SBP Tasyakuran ning Jakarta ngundang AWD Direkas. Promosi. Nyuwun sewu Bapak Ibu, sakmenika SWP niki luar biasa. Niki mangke dipentas reok kedatangan bintang tamu dari Jakarta. Tepuk tangan Bapak Ibu. Loh, aku ya ora ngerti wong Pak Cep mau ngendikan Mas Yusuf, betul bintang tamu dari Jakarta. Loh, mungkin jenengan paringi kelonggaran waktu. Oke, siap Pak Cep. jarine bintang tamune kowe aku Andre. Lah kok enak. Lho, iki spesial kanggo masyarakat kene. Apa to kurange Pak Cep? Apa
diwae dulu. Berarti lek kok Jakarta iki wong ganteng lho pinter ya. Lho, lah trimo ngene iki ireng ngene iki. Ireng dok iki apa? Sing ngedok Patmo kuwi lho bintang lho. Awake dhewe lho iki berarti wong SBB Tasyakuran ki ora ngundang awake dhewe tok ya. Bintang tamu saka Jakarta. Wah hebat. Makanya iki nek dijupuk gek adewe ndang ngenteni teko bintang. Isik. Oh iya si tante iki yo kuwi aku ngusane tenan. Wis kuwene. Ya, bine wis sapi. Dek, apa kan? Cek telu. Aku ora wis iki. Sotek kita. Laki-laki sombong. Ora sombong. Kan kowe ndelok bagian oke. Ora sombong. Ora ndelok oke. Lah kok iso? Lah kowe nganggur lho. Lah kowe iso. Alah yo dhuwur dhisik. Nyuwun sewu lah niku turah 50 menit malah geseh. Anu wis ketane dengan tambahi Pak nggih. Matur suwun. Si gerang niki lho, tadi angel iki pergi nang DPR. Lah aku persane tamu. Niki acara niki selain Pak SBB nanggap reok lan tuan rumah mantenan, Pak SBB juga jual beli palem niki tengah. Iki ora didol. Apa? Iki ngono hiasan. Oh iya, Hiasan panggung. jare nek bintang tamu Dik. Sik to tak jupuk sik. Oh, iya. Bagian yo yo. Satu bener. Bintangnya metu. Keliyang. Ambekane kaya kirik. Ayo ndang pinggir. Oh. Mendhe itu masuk bupeng sok. Tutup. Barut. Mas Yusuf. Oke. Aku jane prihatin kok Mas Yusuf. Urung rabi wis dingono-ngonone.
Yo. Waktu. Oke. Untuk para penonton, untuk memberi jalan atau Bapak Bupati. Sekali lagi, untuk para penonton, untuk membuka jalan atau Bapak Bupati. Lagi artisnya. Oh. Yo. Oh. Ha. Ha. Hey. Oh, hey, ho. Oh, hey, ho. Oh, hey, ho. Hey, ho. Iki ngundang bintang tamu ke Jakarta. Lah kok sing metu pulang golek kroto. Iki sapa, Sob? Sob, iki sapa? Ono bintang tamu saka Jakarta kowe ganteng lha iki koyo botol kecap. Yas, Bojone cindek. Yas. Apa? Mau lo kenalan karo aku Joko lo. Joko. Mohon maaf Mas, saya nggak tahu karena saya hanya diberi amanat sama Pak Cip. Pak Cip. Kalau kedatangan tamu
tamu dari bintang Jakarta. Lah kok sing teko anu kok bawa tas di Ya sih tadi ditepangke sih, ditepangke. Aja kok nyawang casingnya kowe iki ya. Astagfirullahaladzim. Tak kira harus salam. kok batake. Mas, tak beli mas putih sedikit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lamun Pak. Iki wong Jawa apa wong Jakarta aja. Bahasanya dong, tolong dibijakkan. Oh, saya tuh asli Jakarta mas, tapi bisa apa ya? Brogo basa Jawa iso. Bahasa Indonesia bisa. Basa Cina, Hah? basa Cina. Siji loro telu. Alhamdulillah. Kilujeng siap. Bocah alah. Ini kowe. Danipun bobo ingkang napa iki ya? Sing ndek gawe iki sapa? Danipun Bapak Sapi. Pak Suke. Kami sakur gogotrah ngapunten kang kathah kula wau Pripun? lagi randat. Lagi Macet mas. oh kendaraan macet. Nah, jenengan? Dalam yang pun Bobo Cipto, Haji Cipto, Diningrat nyeloke tidak keliru. Loh, nah setloknya tempat akurat mungkin kurangnya itu 1 meter, 2 meter. Seingin ini saya katanya lah kok bujuk kan bujuk gunung mangga setan tenan-tenan. Oh, klentu. Itu tamu tengok-tengok akan berat ini. Aki teko langsung bablas nih. Ngapunten lho Bobo. Nggih, Pak Cip, nggih. Ngapunten ati randat saestu. Wah, kok ya mesem. Wong telat ngene nyomot ae lho, alah. Kok dite lho jenenge wong telat macet iki yo. Dimaklumi lah. Nggih. Jane telate suwi lho Pak, ngono ki jadi bintang tamu ketua Ganongan jare. Nek ketua Ganongan iki salto teko gendeng. Oh, jenenge macet. Lho, Kesusu bos, wis kene telat kanongane. Dari tenodong-odong kula. lho Halo. iki sajake Bapak Bupati Kang Sugiro Kabupaten wis rawuh. Oh, nggih. Monggo diparingi dalan Lur, kersane lancar. Oh, sama-sama. Jadi dulu. Monggo. Wilujeng rawuh Bapak Sugiri Sanjoko SMM Sekedano ngenyong gahan Bapak sinambi angresapi pasugatan budaya asli Ponorogo. Reyop Ponorogo wis kawentar ora mung sak Nuswantara malah wis mancanegara. Para dulur, iki Bupati wis rawuh wis lenggah kondene sautara
kita malah istilah. Oke, toko seperti kasih saus kawis lengkap. Wonten ing sasana ingkang sampun piniji Bapak. Iki sekedhipun terasaken kadang kula Bapak sinten? Jogome. Bapak Jogome. Monggo. Kene le ya sing Yusuf. Tapi saya Bapak Bupati monggo. Oh kene le. Alhamdulillah. Jangan Bapak Bupati Bapak Adi Sudiri Santoso sampun rawuh setengah jajarannya dijeng sonten Bapak Yesus rawuh. Nah sekejakan melenggan rumiyin. Niki wau Yusuf mana Yusuf? Yusuf. Oh ya le kene le. Ya, kene le. Terima kasih. Iki kene le ya. Yes. Awak dhewe ucapan banyak terima kasih. Alhamdulillah. Sonten sak menika karawuhan Nggih, alhamdulillah Bapak Bupati. Alhamdulillah orang hujan orang angin alhamdulillah Bapak Bupati kesel gawe dengan adanya pesta putaripun dengan Bapak sinten mau? Pak Sugeng Sakor Kota. Niki wau nggih acaranipun daupne. Oh, ada. Nggih, wali matul. Bagus. Setelah selesai langsung reokan. Langsung reokan. Mbok bilih jenengan ingkang sepah temriki sebagai contoh tauladan banongan-banongan temriki. Nyukani kasarane ular-ular. Oh, ngono. Oh, iya iya, iki selalu. Teman-teman kekalih niki kadosipun ing taun masa depan kados pundi? Oh, karepe aku tekan loros ora keteng sak 5 kron 5. Nah, alhamdulillah ki maturun Bapak Sugawi sak Pondok Kota. Singkat pada disimawon. Lamun kula badhe beling temanten kalih. Wonten nggih temanten ini. Mirsani wonten iki. Wonten nggih. Temanten mirsani napa wonten iki? Kawitan karo Wawan. Oh, wonten. Oh, wonten. Alhamdulillah Mas Ganteng kalian Mbak E dan Dewawan ini deh wow disane ditemoni iki cuma aku ngasih karular meleng karo temanten sak lorone Nggih. iki mungkin ya awake dhewe temanten loro ngrungokne aja lali meleng kule iki bukan dong sepuh iki rungono aja lali ninggalne huruf telung perkara yaitu 3M. Jauh para penonton undangan kula namung badhe ngasih kula dua saking kula khususipun temanten kekalih 3M. 3M iki ben dirungokne temanten sakarep. Muga-muga iki gunane niki. Iya iki penting le. Penting. 3M M6 rungokne le temanten karo bojone. M yang pertama. Ya, rungokno Mas. Teman-teman kalian menembah marang Gusti Angkarya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga sakarone wis disahne, ditemokne, idamnya mau muga-muga perjalanan ke depan tetap bahagia, tetap seperti maden sakinah mawaddah warahmah dan tetap secepatnya gadah momongan Allahumma Amin. Niku yang pertama. Engkang nomor kalih. M yang kedua. M. Lagi. Dengan itu temanten kedua. M yang kedua adalah peluang. Loh, besok M sing keloro melumah. ora iso. Loh. Iki yang maknanya wedine lho. Yang pertama manembah Mas Gusti. muga-muga teman kalian tadi ngomongan kerjane muga-muga hasilnya tansah pinaringan hasil yang barokah rezeki yang melimpah ruah Allah amin. Amin. Nomor 1. Nomor loro Lumah. melumah. Ora iso. Aduh. Sik lho. Rungono to. Wong tua dadi tontonan. Mula Ora iso. mula saka kuwi iki wong mboten iki adi ajeng kan sedaya
penonton undangan. Aduh, Rumah iya, rumah ini nek wedine nek artine nek biru sujune. Lho, lah mongko rumahku. Lho, seto tak jane tak bilang. Rumah kuwi sing putri ibarate njaluk kayane sing lanang nek wis kerja kedo. Utawa nek wis bergantian. Maghrib. Ngono. Sing ketelu murep dalam hati nek wis ngadu karo sing lanang murep kuwi asli kaya dilebokno nang jalan. Ngono lho kowe. Cukup sakmono iki wae monggo-monggo pesenku utawa welenku iki digatene utawa dibikul selawase. Makaten saking kula bapane utan-utan kula mohon ngapunten kalian anak kula ganongan. Bila tadi berdiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo acara-acara tersebut.